Niki critane mbah-mbah riyen nggih, saderenge Majapahit. Masalah mistis niku pasti. Ya ibaratnya niki tiyang saktine mriki nggih riyen. Nggih, memange tiyang siyen kan ngoten niku. Kesaktian niku pasti, tapi nggih sawabar. Pakaiane macam-macam kadang nggih. Bahkan biasa kados tiyang ngeten niki petani nek waktu kegiatan kados nyadran utawa cegah desa ngoten niku nggih kados Majapahitan. Nek masalah pusaka ngoten niku gampang. Dadi asline nggih pusaka-pusakane Nggih. beliau niki nggih. Baik Bolo, kali ini kita berada di sebuah makam keramat di mana lokasinya ini berada di hamparan sawah yang hijau yang terletak di Desa Japanan. Sekilas terlihat biasa, tenang, damai, bahkan menenangkan mata juga. Tapi siapa sangka di tengah bentangan sawah ini berdiri sebuah tempat yang menyimpan kisah panjang begitu antara sejarah, kepercayaan, dan misteri yang masih hidup hingga hari ini. Sekelilingnya ini dipagar seperti ini dan banyak pohon-pohon besar yang menaungi lokasi ini. Ada 3 pohon besar, ada juga pohon beringin. Di bawah rindangnya pohon-pohon tua ini, punden keramat berada di sebelah sana. Ini bukan sekedar makam biasa, namun tempat yang dihormati warga sebagai jejak awal berdirinya desa ini. Dan kita akan coba menuju ke makam keramat tersebut. Nah, kali ini kita bertemu salah satu warga. Kita akan coba bertanya mengenai punden keramat di Desa Japanan ini. Assalamualaikum, Pak. Oh, salam. Bapak paring asma sinten? Bapak Muksin. Bapak Muksin, warga desa mriki niki. Nggih, kula ingin ngopeni niki kalih ngopeni makam. Dadose pamong sedaya niku nugasaken kula ngamut kasarane nggih. Makam umum kalih nyambi niki ngoten nggih. Makam umum Desa Japanan. Ini tuh makam siapa sih, Pak? Niki julukan Mbah Gondokusumo kalih Strip Basentono. Kok ada 2 itu nama lengkap dan julukan ngoten? Ya, kemungkinan biyen kan cah mbah-mbah siyene kasarane niki kan dolan ngen Basentono ngoten. Terus di wontene nami Gondokusumo niku di kalih tiyang pituwa niku terus ditamekaken niki. Mun lepet yang pundi nggih nate sowan mriki ngoten terus damelaken tambahan niku Mbah Gondokusumo. Berarti hasil riado mungkin penerawangan. Nggih, penerawangan yang saged ngoten niku. Ini sebetulnya dari masa era nopo, Pak? Niki critane mbah-mbah riyen nggih. Kok kan tiyang nem, dadose nek ngugemi omongane tiyang mbah riyen. Niki saderenge Majapahit. Lebih lampau dari mbah-mbah riyen kan wonten sing sanjang mekaten ngoten niku. Nggih.
Ini memang satu-satunya punden di desa Nggih, Japanan desa iki nggih. Japanan. Kalau masalah saya tambahi kalau masalah bancaan atau nyadranan Nggih, Jumat Pon. ten mriki. Nggih, nek mantun ngeten kita tanem Tanem ing Jumat Pon. Kadose tiyang-tiyang mriki nggih guyub beto ambeng nggih tunggal ngoten niku beto mriki. Ya kok biasanya nggih didukeni Pak Bupati, Bu Anu ini ngoten. Oh, nate nggih. Nggih mesti rawuh. Pasti niku. Nggih. Panggene ten tengah-tengah Sabin persis nggih niki. Nggih. Ten sebelah desa, kirene desa. Nggih. Kados wonten hal-hal mistis e mboten bae niki. Masalah mistis niku pasti Wonten nggih. wonten. Nggih. Kan ngapunten ngeten iki enten sing sae pados napa wonten sing Wonten sing napa awon, awon ngoten niku kan tergantung tergantung mriki. keyakinan iki ambek. Tapi sing kuwatan iki sing sae dubine cepet-cepet keng Malang. Keng anu. Oh, mriki. Nggih, dalu. Cuma pelaturan iki sampe iki bon kantuk nginep. Ngoten. Nggih, ngen kan bon curiga awon. Kan ngen jagi iki ambek kan ngeten iki sing pasti kan yang awon tanggelik, yang Oh, nggih. biasane tiap punjen mesti ngoten niku dados iku njagi ngoten niku. Yen patroli polisi kan kadang tapi acarane kita desa nek enten napa-napa ngoten. Ya ibaratnya niki tiang saktine mriki nggih riyen. Nggih, memang tiyang siyen kan ngoten niku. Nggih. Kesaktian niku pasti, tapi nggih sabar. Oh, sabar tiang. Nggih, nek masalah kekayaan memang kaya, Nggih. tani, Nggih. Oh, tani nggih riyen. Mbah Sentono niki orang petani. petani, nggih, gadah lah kasarane. Makane sampe iki nggih mun kantuk ngapunten Jogja. Mun seneng tiyang sabar. Jogja maksude nyemuge anu sombong. Mboten nggih. Nggih. Ngaten nggih. Ngalih mawon. Nggih kalih mlampah. Terus niki Pak, bangunannya niki emang didamel ke enten loh Pak. Jadi kita Nggih. Ya, biar lebih sopan gitu ya, Pak ya. Kados ten wali-wali ngoten ya. Nggih. Memang Lebih rendah. pun persiapan balik niki pengenane. Min pun ajus. Kan rencana kula pengenane niku pengen niku sulami kados Pak Lurah anu dugi terus kok bongkar danten niku. Nggih, alhamdulillah masyarakat Japanan niku pada berenggata dana. Terus nyuwun bantuan keliling. Ngoten nggih. Pinten Kompak nggih. jaman manuk kantuk kasalat 1600. Iya, alhamdulillah. Rukun Nah, guyub memang kompak. kan terus anu napa masa tukang-tukang kok bajakan malih kan kayu-kayu pinggir pengenane iku jati-jati yen kok Nggih. pangi tambah bayar tukangnya. Nah memang mbok nenten dana terus ndewatan kok. Ya memangnya bae nggih ndak nesu. Niku Pripun? nesune nah omah wong tuwa bongkar tanpa izin kan mendadak. Sinten sing kantuk firasat Nggih. ngoten? Panjenengan? Nggih kali kula niku. Oh. Nggih. Ngapunten memangnya kan yang kata wis monggo nek ucapan monggo nang gawean ngoten gegitan Nggih. gampilannya. Datanya terus langsung dibongkar pinggir niki Nggih. ninggal kucup niku terus doan. Oh, pucuke niku asli nggih. Asli sih. Nanti kan pengenane mun sepuh kayu danten Oh, niki kotak-kotak niki sanes cor nggih. Kayu. Anu kan pasti bok ngoten. Oh, nggih. Nek cagake lebete cor tempelan. Saged pirsa lebet, Pak. Nah, niki Nah, ini ada double, Pak nggih. Batu nisan niki asline. aslinya itu. Aslinya. Cuman ini niki kan enggak tahu sih
Cina sing ngadapake niku kemungkinan rezekine kathah. Sing bangun iki tip kathah bantuane. Oh. Cina sing ngadapake niku. Oh, Niki nane nika Jembatan Tulungagung mang niki. marmer asli ngene iki. Nggih. 11 juta. Terus kemungkinan tiang Cina niku nyambut damel mriki saged Lancar nggih. Wis ngadah anu niku. Terus tiang sing mriki nggih macem-macem niate nggih. Nggih, memangi ngaten iki kan wis. Tapi terkenal pasti diparingi mbae. Nek masalah ngoten niku dikangen masalah. Tiang-tiang sing sampun mriki wonten nggih. Nggih, kemungkinan ningalane kok balak-balik sing maksudnya niku cocok masalah damel itu dagang to anu kan masalah niku kan Gusti Allah. Nggih. Kan teman-teman sungkem wonten mriki niki ya Gusti Allah sing anu mboten kok mbae. Nggih. Mbae niki nggih sami kali ngoten niki ya. Lantaran bae ngoten nggih. Nggih. Nek sosoke Mbah Sentono niki kados pripun, Pak? Nek menurut Mbah riyen. Niku nggih kan pakaiane macam-macam kadang nggih. Pakaian biasa kados tiang ngaten niki petani nek waktu kegiatan kados anu nyadran utawa cegah desa ngoten niku nggih. Wonten kados Majapahitan ngoten. Panjenengan nate pirsa piyambak? Nggih disanjangi kanca-kanca sing saged mawon. Oh. Nggih, nggih. Ngene kula kan namung WC wiban anu. Nggih, nggih. Tapi selama dados juru kunci mriki merawat tempat niki ada hal-hal sing menawi kados janggal ngoten. Mboten nek nggih memang nek mbah niki sawabar sae. Cuma kan sedaya tiang kados tiang ten desa-desa ngoten niku Mas. Dados sing paling nakal nggih tamune. Oh, Ngoten sih. nggih, nggih. Bisa mawon kali kalau kan nyapane ngoten niku kan tamu kan macam-macam sifate ngoten. Nggih, Nek mbah niki sae. Saya ya. Ngoten. Jan mawon memang ngoten kan kata tamune anak buah kathah ngoten. Kan anak buah sifate kan macam-macam ngoten. Kadang gregeten sing mbon bener mriki nggih enten mawon. Kados tanah niki gadahe desa nggih. Mbon nggih apa nggih tanah niki kan tanah niki. Mau ngoten niku dibangun. Ngoten niku kan kadang kegiatan DPR. Oh. Wis meneng-meneng dadi tak gawe pagar. Oh. Kan kadang ngeten iki ngene iki ngapunten memangnya ngoten niku kula ngomong. Nggih. Dadi anu niku apa ngomong terus sapa kan terus bangun ngoten niku. Nggih. Mohon kok anu nggih ngoten nggih tiyang lintu sing saged sukses ta ngoten lho. Ya alhamdulillah Iya, iya. saged terawat dengan baik niki. Nggih. Nggih. Ini asline nih. Oh niku asline nggih. Berarti lebih Jane rendah. memang mbah nggih men urun cuma kan terpaksa putune ndamelaken ngeten iki. Maune ya kepingine makam biasa, Biasa. patokan kayu ngoten niku. Nggih, nggih. Cuma wis disabari mawon. Nggih. Jumat Pon Nggih. itu meninggalnya beliau. Kemungkinan pokoknya bikinnya tiap banjaan nggih Jumat Pon. Banjaan desa, cegah desa. Nyadranan. Nyadranan. Rawam iki Mas. Ngeten gunungane enten anu. Nah, selain makam di sini Pak, dengan nawi nate nemu akan benda-benda nopo, sing pulau-pulau mungkin Enten mau. soko mungkin. Nek masalah pusaka ngoten niku kathah. Cuma kan nggih liwat ipan ngoten ya mak kula bon patek katosake. Oh di katosake ngoten sering nggih. Nggih di ipeni temiku enten ngene to Pak. Dikengen mendet ngoten Pak. Kemungkinan. Ketahe tumut kula tapi kula niku mun kula niku
gampangan mun anu kene kota beto terus kanca sing ndelok digawe tak gawene kok saged senene sing anu kula Oh, nggih. kembon wonten Dadi asline nggih pusaka-pusakane nggih beliau niki nggih. ceritane Asik kan wonten. sugih Tapi tiang sing mendet-mendet ngoten niku nggih wonten. nggih wonten rumah nggih kan asli mboten kan saged dipalsu kali Mbak Ah, nggih. mboten kok gampang-gampang ngoten niku Mas. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Pak nggih atas penjelasan tentang Mbah Sentono Bondokusumo niki. Nggih. Mugi-mugi panjenengan paringi sehat, panjang Amin. umur. Amin.